Semanipun Dewi Widawati Mbak Lia Aprilia Uut Kusuma Dewi. Disowan penjenengan dheriaken para kadang gerido dharma sung pasugatan dhateng sagung para tamu sinartan para tamu paring donga pamuji malinggihipun dhateng pun putra pinargi utawi mantri kalih menika kanthi sowan penjenengan kekalih nuhoni dawuh utawi panyuwunan lagon ing kalawuhipun suwun saking kulawarga ing dipun kersakaken no dadi ati jangkep sak bawanipun pramila maksih larasipun pelok padhetipun barang ngudani ngutatus panjubun langkung rumiin. Aku tak pindah kene mas. Pindah kene. Aku karo golek gon sing prayoga. Disok-sok ora tukange foto lho. Iya. Iya mas. Mangga. Gegarane wonge kremi. Tutup benda tutup rupa. Among ati pawi tane luput pisah kena pisan yen gampang luwe yen angel angel langkung tan kena ti numbas harta babane wis diaturke jangkep langgame panjenengan berdua mangsa borong tamune ana sing ana kene ana sing ana kene uga ana sing ana kene buri buri apa ki jenenge pos kampling ki akeh tamu wangsa borong ku kabeh diratani siap mas monggo buka saking Mbak Uut langkung rumiyin
yoga sing seragame abang iki rek banter-banter meto, Mas. Yoga niku iso tambah papat seragame abang. Lah iya, dhele gogok ya ana sing metontong, ana sing slonjor. Ha iya, ora apa-apa ben sak penake. Lah iya. Sing penting do rukun ngono. Oh, iki suportere Jose apa piye ta iki? Iki. Heeh. Sound system kok iso suporter lho. OWB. Apa? OWB, Audio Sound System. OWB. Nggih. Sound saking pundi ta, Mas? Saking Klaten. Oke, uga disengkuyung karo video syutinge ya saka Klaten. Dan studio. Iki paragone son nom-nom, paragone syuting ya nom-nom. Paragone campur sari tuwek-tuwek. Ora apa-apa, sing penting sehat kok. Uga disengkuyung karo catering. Catering? Sari Melati Catering. Saking pundi, Mas? Jalan Jambu nomor 1 depan kantor Agraria utawi MAN 1 Boyolali. Oh, lah saka Boyolali nah, tadi. Oh, nggih. Sari Melati Catering sembah nuwun. Nggih. Monggo pun lajengaken. Uga mriku di derekke karo maestro campur sari. Sesepuh e awake dhewe. Tengok amat sedikit. Cak Dikin. Ya, diteruske sik. Apa nanggap Cak Dikin tok ora 10 yuta. Nah, nggih. Monggo, Dek. Hey!
sesumpah nuwun kanthi duwi widawating ing parang sowan. Sasana keparang kakundhuraken wangsul dhateng Pangandaliwara kinarya badhe anglajengaken tumapaking tata cara paharegyan. Sumangga nuwun.